Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bu Vivin wonten ing pembelajaran bahasa Jawa. Pripun kabaripun? Mugia kula lan panjenengan sedaya tansah pinaring kabaguswarasan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, samenika Bu Vivin badhe ngandharaken babagan ageman utawi busana adat Jawa. Menika wonten ing materi kaping 3 wonten ing semester gasal menika. Saderengipun sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah tetungga supados pembelajaran ing dinten samenika saged paring gancar lancar ing samikala. Sinaosa menika para siswa saged tetep gladen senajan namung saking griya kados mekaten. Tetungga dipun milai. Amin. Monggo langsung kemawon kula andharaken materi wonten ing pepanggihan dinten samenika. Monggo kita milai teks deskripsi busana adat Jawa. Menika materi kelas 12 semester gasal. Menawi kepireng babagan rasukan adat Jawa, menapa ingkang wonten ing panggalih panjenengan sedaya? Menapa kados dipun gambar ingkang wonten tuladha menika utawi sanes? Rasukan adat Jawa utawi busana adat Jawa menika limprah dipun arani rasukan kejawen. Menika wonten maneka warni jinisipun. Kados dene petela, beskap, sikepan, surjan, takwa, lan sapanunggalanipun. Dene busana kejawen menika nggadhahi pralambang tartamtu tumrap bangsa Jawa. Busana adat menika kebak ing piwulangan ingkang sinadhi. Sajroning budaya adat Jawa menika sumimpen piwulang kagem nindakaken sedaya tumindak wonten alam donya menika. Dados busana adat Jawa menika nggadhahi filosofi tertentu ingkang menika kagem petunjuk gesangipun tiyang ing Jawa menika. Maneka warna seni busana Jawa menika dipunbagi dados kalih. Ingkang setunggal miturut seni busana kraton. Menika wonten busana kakung lan busana putri. Dene busana penganten miturut gagrak utawi corak menika wonten gagrak Surakarta lan gagrak Ngayogyakarta. Monggo kita milai saking busana kakung. Dipun agem kalian tiyang kakung ingkang nomor setunggal inggih menika destar utawi blangkon utawi kuluk. Destar menika dipun damel saking iket. Iket menika dipun ginakaken kagem nutupi sirah. Lan anggone ngagem menika kedah kenceng. Tegesipun tiyang ingkang kagungan pamikiran utawi panggalih kedah kenceng. Boten kena ombang-ambing kahanan utawi bujukan tiyang sanes. Lajeng ingkang nomor kalih inggih menika beskap utawi atela utawi surjan.
Menika kalebet rasukan pramila minangka dados tiyang Jawa kedah ngrasuk agami manembah ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung kanthi tansah nindakaken punapa dawuhe lan ninggal kabeh laranganipun. Rasukan kakung salajengipun inggih menika stagen utawi lontong. Stagen utawi lontong kados dipun wonten ing gambar ing sisih kiwa menika dipun agem diubetaken wonten ing weteng. Dados tegesipun manungsa menika kedah ubet utawi temen anggenipun madosi rejeki kagem nyekapi kabutuhanipun. Salajengipun inggih menika epek timang. Epek timang ugi dipun ubetaken wonten weteng sabibaripun stagen. Epek menika nggadhahi teges supados menawi tiyang Jawa menika pengin nggadhahi pagawean ingkang sae menika kedah epek utawi kedah golek ilmu ingkang migunani. Dene timang menika parlambang menawi ilmu ingkang dipun sinaoni wau dipahami nganti cetha lan gamblang menika boten nate nggadhahi raos kuatos. Tos mekaten. Ageman kakung salajengipun inggih menika nyamping utawi jarik. Nyamping utawi jarik utawi saged ugi dipun arani sinjang menika wujudipun mori dawa kagem nutupi awak sak dawanipun sikil. Jarik menika nggadhahi surasa ampun gampang serik. Tegesipun ampun gampang meri kaliyan tiyang sanes. Menawi ngadepi perkara kedah ngatos-atos ampun grusah-grusuh lan ampun gampang nesu. Lajeng wakingan utawi keris utawi duwung menika dipun sebat ugi curiga. Wadah keris menika dipun sebat warangka. Keris dipun agem wonten ing mburi awak. Keris lan warangka menika nggadhahi lambang manunggaling kawula Gusti. Inggih menika antawis menungsa ingkang dados ciptaanipun Gusti ingkang nyiptakaken. Amargi keris menika ana ing mburi, mula dipun duweni teges yen manungsa manembah ing ngarsanipun Gusti kedah saged ngungkuraken godaning setan lan ngeridu manungsa yen tumandang becik. Ageman kakung ingkang pungkasan inggih menika canela utawi selop. Canela pratabasanipun inggih meniku cantelna jroning nala. Canela menika sami kaliyan ceripu utawi selop. Canela menika dipun agem wonten sikil. Nggadhahi teges anggenipun manembah wonten ngarsanipun Gusti menika saking lair ngantos dumugi batosipun. Pasrah maring panguwasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Salajengipun inggih menika busana putri. Busana putri menika sejatosipun sami kaliyan busana kakung. Ingkang bèntenaken inggih menika
wonten ing ukel utawi sanggul. Menawi kakung menika ngagem blangkon, menawi putri menika dipun ukel utawi ngagem sanggul. Lajeng menawi kakung menika ngagem beskap, menawi putri menika ngagem kebaya. Saksanesipun sami kaliyan tiyang kakung. Busana adat Jawa saklajengipun inggih menika busana penganten. Menika wonten sekawan jenis. Ingkang nomor setunggal inggih menika busana penganten basahan. Saged dipun presani wonten ing sisih kiwa menika. Busana penganten basahan menika dumadi saking menawi kakung menika wonten kuluk warni klawu, sumping sekar malati cacah kalih iji, kalung ulur, dodotan panjang 1,5 meter, duwung mawi oncen sekar, epek lan timang, ukup cacah 3 iji, buntal, lancingan utawi celana cindhe abrit, lajeng selop. Dene putri menika wonten cundhuk mentul cacah 7 iji, penetep, centung cacah kalih, suweng utawi giwang, kalung cekak, ronce sekar, cundhuk jungkat, dodot panjang 1,5 meter, nyamping cindhe abrit, slempe, gelang, buntal, lan selop. Busana adat penganten saklajengipun inggih menika busana adat penganten kasatriyan. Saged dipun tingali wonten ing sisih kiwa menika wonten gambar tuladhanipun. Busana adat penganten kasatriyan menika ingkang kakung dumadi saking blangkon, sumping sekar melati cacah kalih iji, beskap utawi atela, kalung ukur utawi kalung panjang, sabuk boro indhe abrit, epek lan timang, duwung mawi ronce sekar, nyamping lan selop. Dene busana putri menika wonten cundhuk mentul cacahipun 7 iji, penetep, centung cacah kalih, suweng utawi giwang, kalung cekak, ronce sekar, kebaya border panjang ingkang biasanipun warninipun pethak, lajeng gelang, nyamping lan selop. Salajengipun inggih menika busana penganten langgen harjan. Nggih saged dipun tingali wonten ing sisih kiwa menika wonten gambaripun. Menika menawi kakung menika dumadi saking kuluk kanigara, cemeng mawi srejeni utawi blangkon, rasukan pethak utawi hem mawi dasi kupon, rompi cemeng, beskap langgen harja, kalung ulur, sabuk boro abrit, epek lan timang, nyamping lan selop. Dene ingkang putri menika sami kaliyan busana penganten kasatriyan. Ananging kebayanipun dipun samiaken kaliyan agemanipun tiyang kakung. Salajengipun inggih menika busana penganten sikepan utawi kanigaran. Busana penganten sikepan menika langkung sami kaliyan busana penganten langgen harjan, ananging wonten busana sikepan menika ingkang kakung menika dipun tambahi sikep utawi jas. Menawi ingkang putri menika sami kaliyan busana penganten langgen harjan kala wau. Sampun diandharaken wonten nginggil babagan rasukan utawi busana adat Jawa inggih menika busana kakung, busana putri, lan busana penganten Jawa.
Salajengipun kita bakal ngrembak babagan wacana deskripsi. Wacana deskripsi inggih menika wacana ingkang gambaraken prastawa, kedadean utawi gegambaranipun perkara kanthi cetha lan rinci. Lajeng kita bakal ngrembak kados pundi nyariosaken malih wosipun wacan. Teks utawi wacan ingkang dipun waos kanthi ancas utawi tujuan saged mangertosi informasi napa ingkang kaandhut wonten wacan kasebut. Nyariosaken malih wosipun wacan nggadhahi langkah-langkah ingkang kedah dipun lampahi. Ingkang nomor setunggal inggih menika maos kanthi permati. Kita kedah maos teks utawi wacan menika kanthi permati, teliti. Lajeng nemtokaken wosipun saben setunggal paragraf. Salajengipun nggathukaken wosipun setunggal paragraf kaliyan paragraf sanesipun saking wiwitan ngantos pungkasan. Ingkang salajengipun nyariosaken ngagem basanipun piyambak. Saged mawi seratan utawi saged mawi lisan langsung maring tiyang sanes. Ingkang nomor kalih kita badhe nyerat teks deskripsi busana adat Jawa. Utawi mangertosi kados pundi langkah-langkah ingkang kedah dipun lampahi menawi badhe nyerat teks deskripsi busana adat Jawa. Ingkang nomor setunggal inggih menika nemtokaken tema. Tuladhanipun, temanipun saged bab busana penganten, saged bab busana kakung utawi busana putri. Lajeng ngempalaken informasi kedapuk saking tema ingkang dipun pilih kala wau. Lajeng damel cengkorongan utawi kerangka. Kerangka menika kalimat ingkang pokok utawi inti. Salajengipun ngembangaken cengkorongan utawi kerangka. Kados mekaten. Gampil nggih menawi badhe nyerat menika. Sedaya menika saged nyerat lan sami-sami gladhen anggenipun nyerat ingkang sae. Sampun purna materi ingkang Ibu andharaken. Samenika monggo para siswa sami-sami gladhen ingkang gayut kalian materi ing inggil menika. Saderengipun monggo sami mbikak Google Classroom kelas basa Jawa. Menika sampun Ibu unggah penugasan ing dinten samenika. Ayo, ingkang dereng buka monggo sami dibuka. Menawi sampun dibuka, saged dipun presani wonten mriku wonten teks utawi contoh tuladha teks deskripsi ingkang nggadhahi irah-irah ageman tradisional adat Jawa. Tugasipun para siswa inggih menika nomor setunggal waosan kala wau dipun waos kanthi teliti lan permati. Dipun waos bolan balen. Nomor kalih dipun temtokaken pokok-pokok isi wonten teks menika. Setunggal paragraf menika nggadhahi setunggal pokok-pokok isi. Ingkang nomor 3 inggih menika nyariosaken ngagem basanipun piyambak. Gayut kaliyan ageman tradisional Jawa lan filosofinipun. Dipun cariosaken mawi seratan. Tugas menika dipun ketik wonten Word, Microsoft Word, ukuran kertasipun A4, jenis hurufipun Times New Roman ukuran 12,
Spasinipun 1,5. Tugasipun dipun kintun menika bentukipun sovel, dipun kintun wonten kolom penugasan wonten ing Google Classroom. Menika wonten tenggat wektunipun. Paling lambat menika minggu ngajeng. Pertemuan ngajeng menika kita badhe mbahas babagan tugas ingkang sampun dipun unggah para siswa. Matur nuwun. Sugeng makarya. Tetep produktif, kreatif, lan inovatif senajan namung saking griya. Ampun supe jagi kesehatan, ampun supe ngagem masker menawi medal saking griya, lan ampun supe istirahat ingkang cekap. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sampun kula andharaken sedaya materi wonten ing pepanggihan menika babagan ageman utawi busana adat Jawa. Kala wau wonten busana kakung, busana putri, lan busana penganten. Para siswa ugi saged manggihi materi sanesipun ingkang gayut kalian busana adat Jawa wonten ing sumber-sumber sanesipun, kados dene buku utawi internet. Menawi wonten ingkang dereng paham utawi kirang paham, saged dipun suwunaken pirsa mawi WhatsApp grup kemawon, supados kula lan panjenengan sedaya saged diskusi sesarengan. Ampun supe jagi kesehatan, ampun supe mam ingkang teratur, ampun supe mbeta masker, ngagem masker menawi medal saking griya. Lan ampun supe bahagia, tetep produktif, kreatif lan inovatif senajan namung wonten griya. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.